warahmatullahi wabarakatuh kanca-kanca. Wong Amerika iku rasis. Kadang-kadang wong iku gak sadar lek sing rasis iku awake dhewe. Gak usah ndek kene ya. Sing sesama wong Indonesia ne dhewe wis iku wae sing rasis. The Postmates. I think it's three items from the top to the bottom. Yeah, go ahead. Okay, hold it. What happened? Yeah, I think so. Yeah, like a site. So total is like a three item. It's a three item, right? Total. And the soda, right? What is it? It's a large medium. The combo is a large, right? So it should be medium. Or just put Burkon. If, just in case. 1680. Can you put the straws in? Oh, okay, thank you. Yeah, I think the line is over there. Oh, is it? Yeah, I think so. Hey, thank you so much, man. Appreciate it. Thanks. Iyo kadang iku wong kene iku gak nyadar lek kene iku rasis lho. Tapi kene gak gelem ngakoni lek kene rasis. Tapi ndek kene iku lek misale kene ngomong ojo rasis-rasis rek, misale kok ngono ya. Kuwi sensitife wong iki. Mesti ngono. Dari sajane rasis, tapi kene gak ngakoni. Lampu kuning tak rapas. Gak popo lek kuning. Wis koyo sehari-hari wis yo. Kene kudu ngakoni kok. Koyo wong Jawa nang wong Sumatera apa nang wong Bali apa wong Kalimantan mesti ono rasise. Mesti gak kabeh yo. Lek aku ngomong iku aja diomongi, aku ngomong kabeh wong iku. Aku ngomong rata-ratane wong sing aku ngerti. Jadi lek nonton iku sampe entek.
Ojo separo aku ngomong apa langsung di komen. Niku jenenge kok niku jancuk. Waduh, mosok kate rujakan maneh. Mau wis. Kok aku kecirit tau. Saiki ngene wis yo. Wis gak. Gak usah ngomong wong Amerikane dhewe yo. Wong Indonesiane dhewe wis. Kene lak padha-padha Asia yo. Misale yo. Ono wong Cina, ketoke Cina, misale turunane Cina tapi wong iku wis ne Indonesia suwe. Teko buyut-buyute wis ne Indonesia kate ngomong apa? Mosok Cina. Ketok raine sipit ngono kon ngomong wong Cina ngono. Lah iku opo negara sih? Wake sing ngono iku wake. Mikene koyo biasae. Misalnya di kini sing wong kulit putih ku ngilok-ngilok no sing kulit ireng, terus ngilok-ngilok no sing tekan Asia. Le misalnya kini pingin delok mana yo, iku wis koyoe kodrat manusia iku tekok jaman tekan jaman biyen koyo wis ngono wis rasis kok. Tekan jamane Fir'aun niku lah wis ngono wae. Dadi lek misale kudu golongane dhewe iku wis gak kena ngono. Dadi kudu sak werna, sak pemikiran iku bolo lek ngono. Lek beda titik ae wis gak bolo wisan. Lek gendeng ya wong iku lek kene mikir kok iso ngono ya pemikirane ngono tapi gak kroso. Gak ngroso awake dhewe ngono iku. Iki wong sing ngomong, "Lah kon dhewe iku lah rasis ah ngomong Cina-Cina. Lah kok ana turunan pisan kok teopon." Aku turunan ku akeh. Lah terus ke Gowo pas jamane kumpeni wong-wong Londo jajah Indonesia lah tekan kono nambah maneh koyo tingkatan dek masyarakat iku ono dari koyo sing menir-menir Londo iku lah ono pembantu-pembantune sing pembantu sing tenanan ya ono tapi pembantu-pembantu sing rai gedek saputan taek iku sing ngomong gak ngaku nilai wong-wong Indonesia iku bolone ya akeh biyen niku. Dadi ngeroso aku kerja karo Londo. Aku iki Londo. It's going guys. Thank you. How you doing, man? Thank you, sir. Good. Doing 5 items right there. Yeah, it's always different. Put the Marjonio. No, not yet. Thank you so much. Postmate? Sir. So, it's 5 items, right? Is it 5 items? Including the
Oh, I think 5 items with the lemonade. With the lemonade? Yeah. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Is it? Okay. Yeah, I just want to make sure. What is that one? That's something else. Oh, okay. Mangkane tekan jaman biyen niku. Jamane Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan rasisme iku diilangno. Iki biyen nek kene iki aku sing masang AC-ne. Sebagian omah nek kene. Iya karena angeling ngono iku lho. Agama wis ngajari carane opo cek hak rasis wis dicontohi pisan padahal kayak contohi pisan. Tadi kudu tekan agamane. Kadang-kadang sing disalahno iku lah agamane ya. Oh mulano agamane iku yang mesti rasis. Jengkas terus magriban sik bengi budal maneh iki lho kadang-kadang ono sing ngomong pisan mas duduno lek kon iku salat engko lek salat niate ngono iku duduhi nang wong oleh pahalane malah pahala tekan netizen. Hi, I'm here to pick up for a Postmates. What's the name? Asep Silet. Let me get you your stuff, okay? Alright, thank you. Oh, thank you so much. I think that'll be it. Thank you. Kalau nek ini ono totolan klambi-klambi bekas sih lo. Tadi gak kabeh wong kene iku suki-suki. Okay, thank you. Yeah, have a good night, okay? Yowis tak boleh sih wis. Kok begitu sambung mana ya? Sampai di kene sih. Konco-konco dulur-dulur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cabut.